Sedulur detik-detik kedatangan Mbak Niken Salindri di Karanganyar. Baik, Wangkung mangun cangiti benjang sang aji mijo ade yang medali jenengmu Bratasena. Bratasena sapa ing satwarga? Kowe arep wani karo aku? Yo. Apa wis mok pikir, mok itung kanthi ganep, mok griti kanthi hormati? Apa kowe ora kulak pawarta adol pangrungu sapa mungsuh? Mula sadurunge kelakon kowe tanding karo aku yen kena tak elikke mara gage kowe njaluk sangu 300 yuta tak sangoni ning kowe rewa kalah karo aku men kowe awakmu ora lara tur entuk dhuwit sing akeh tanpa rekoso lek nyawang prejengamu nyawang raimu modele kowe kaya wong melarat ngerti ta mandato wujudku kaya ngene ning aku asudi disogok karo Bromarta. Aku wis duwe kesaguhan lan wong negara Mandura. Nyawaku tak udoke. Ora kena tak elingke. Aku ora lali rasa dilingke. Yen ngono gedhe cilik kowe wani karo aku, bapakku sing tak medeni. Kowe tanding karo aku, gelut karo Surati Mantra. Tanpa beda kaya dene. Wedhus pucul ngadepi singa barong. Gajah mung suwe truwelu. Macan mung suwe. Tikus cara buah-buahan. Timun mung suwe duren. Timune sapa? Timune kowe, durene aku. Timun keceblokan duren. Bres ambyar dadi sak walang-walang.
kowe tanding lawan Bratasena kang ngibaratake tomat mung suwe duren. Tomate sapa le? Tomate kowe. Durene aku. Ora sah dadak keceblongan nembe kesenggol wae bakal mencotot nyawamu. Wis ya. Sumbar gak kalah karo aku. Kowe tanding karo Surati Mantra iso ngalahne aku padha karo iso ngraji angin iso ngalahke Bratasena padha karo iso ngalahke malaikat Jibril. Cangkemmu Sumbar ya kena aja nyaking malaikat merinding gitokku ora. Ayo yen wedi aja wani-wani. Yen wani aja wedi-wedi. Kena tak saut tak dengkek kokok getemu. Tak diandul pecah ndasmu. Bratasena iki totoane negara Bratasena. Nek kowe kalah rubuh negara Mandura iki. Bratasena sing muni wani nyong sapa? Kowe entuk sak banyon. Kowe wis ngeblak Bratasena. Ombe koyo sik. Bisa wong lu wadon mampir warung lagi. Jalan tunggu wae. Kancane keluwen ora ngerti. Ngombe. Yo. Nah, itu be, iki enak iki. Kowe aja kalah, aku ora kalah. Maju. Piye, dari ben. Piye, dari ben. Maju nek. Yo.
khususon si Bratasena muga-muga menang jurite lamun Fatihah. Iya, amin. Di jagone wong mantu lho, ha? Oh, ngento sak banyak geblak ngono dipregak becik ora kena. Nantang kawan aku padha karo nantang malaikat pencabut. Lho. Lho. Juga kita ayo. Tidurnya kalau mau ngajak matane. Mariano Joko Bandung